Bismillahirrahmanirrahim. Dan iki lho. Iki mungkin badhe nerangno jero bab salat. Pun genep dereng Pak Swati panjenengan. Dereng sing sampun. Dereng niku kathah kirange no kathah jangkepe. Ping 5 ngoten nglakon ping pira no? Ping 3. Alhamdulillah. Alhamdulillah jasik nglakoni perintah Gusti Allah. Gak apa-apa, cek belajar kok. Muga-muga nek salate ganep jodone teko. Berarti nganti-ngantane ganep salat. Iki mungkin bab jerok nih bab salat supados jenengan maknane salat ning pripun tasih ngerti. Bismillahirrahmanirrahim. As-sholatu utawi iki salat taharatun iku taharat dadi sesuci, dados bersihaken lil kulubi maring ati ini panjenengan. Salat niku sejatosipun Pak ngresiki bersihi manah, ngresiki ati. Kula baleni malih, salat niku sejatosipun ngresiki ati, bersihi ati. Ranten napa mesti atine menungso niku bendina kotor. Mesti atine menungso niku bendina ora resik. Sak dermong mripate melek, mirsani napa mesti dadi guneman. Jenengan kumpul kancane mesti nggunemi liyane. Ora krasa lisan jenengan keprucut, ati jenengan melok kotor, melok ora resik. Mamula salat niku bersih ati. Niku nek gelem nglakoni salat, nek gak gelem nglakoni salat tambah nemen. Wis atine kotor, ora resik, gak gelem salat tambah nemen. Siji, salat niku sejatosipun bersih ati, ngresiki manah. Najan rong pas salate, urung iso khusyuk, urung iso istiqomah, urung ganep ning tetep dilakoni mawon. Paham no ya? Dilakoni terus. Mergo iki perintah Gusti Allah. Dilakoni semampumu, semaksimal. Dan adani dunubi saking piro-piro regetan, saking piro-piro regetan dosa. Dadi sing dadekno ati ora resik kotor niku dosa ngetel ning jero manah. Lah salat niku bersihi. Was dikoton kun sejatisipun saged membuka libabil khuyubi ing lawang-lawange pira-pira barang kang samar. Sejatosipun palek jenengan perso ngertos nek jenengan salat tenanan buka pira-pira lawange sing samar. Samar niku napa takdire pangeran. Jenengan tekun salat jelalah rezeki sing tanpa disangka-sangka teko. Lah niku buka lawange pira-pira gaib, pira-pira tirai, pira-pira sing ditutup karo pangeran. Rajin salat mergo rezekine teko, rajin salat bae kesehatannya teko, sehat terus. Rajin salat kerjaane lancar. Iku nek bener-bener nglakoni perintah Gusti Allah. Diibaratke salat niku koyok kali ten ngarepe ngajenge griyane jenengan Pak Bu. Salat niku koyo diibaratkan saka koyok kali liwat mili banyune ten ngajenge jenengan. Jenengan niku diceluk Gusti Allah ping berarti sedina suwengi adus ping 5. Kira-kira badan jenengan resik mboten? Resik. Nglakoni salat bendina ping 5, njaluk sehat selamat suwe-suwe manah panjenengan melok resik. Lho penak ta Bu nggih? Wis toh salat wae. Engko suwe-suwe ati jenengan resik, pikiran jenengan resik. Najan bendina mripate maksiat ndelok sing rasbilah, lisane kadang keprut omongan nglakoni dosa, dibasuh banyu wudu nglakoni salat mesti Gusti Allah ngapura. Allahumma sholli ala Muhammad.
dadi Sistunggal Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi Sistunggal salat niku dadi pembersih manah, ngresiki ati, buka takdir Gusti Allah sing ora weruh. Niku nek gelem nglakoni salat. Dilanjutke malih. As-sholatu utawi salat mahal munajasatu iku dadi pambuka kekarepane hajate manungsa. Ladang tempate kekarepane manungsa. Jenengan salat bakda salat jenengan donga mesti ngatur hajate panjenengan. Bakda salat donga mboten Pak? Donga. Nyuwun teng Gusti Allah. Nggih, nyuwun napa Pak? Sehat, terus rezeki lancar napa malih? Wae sehat, ini lancar napa malih? Selamat lahiriah batiniah, selamat napa malih? Oh gak sing Joko gak muni to. Judune teko, amin. Lho, sejatosipun salat niku dadi ladang, dadi pambuka hajate manungsa. Sejatosipun Gusti Allah niku seneng Pak ngrungokne jenengan. Hambane nyuwun teng Gusti Allah, suwen nang Gusti Allah, hambaku mirsani aku. Tak celuk peng 5 rawuh, tak celuk tak panggil peng 5 rawuh terus matur hajate. Gusti Allah niku remen Pak. Ning garek manungsane iso sabar apa ora nek njaluk dites karo Gusti Allah, nek njaluk iso sabar apa gak? Niki njaluk teng pangeran Pak, kudune iso sabar. Kok jenengan nyuwun teng Gusti Allah dereng dikabulke, berarti Gusti Allah nguji kesabarane jenengan. Njaluk tambah kerjaane ruwet, padahal njaluk lancar. Njaluk awake tambah loloron, niku sejatone ngetes jenengan. Ojo nganti pisan-pisan bosen njaluk teng pangeran. Niki lho maknane salat niki. Ya Allah, kula nyuwun awak kula sehat, kang tulung jenengan mah lara. Ya Allah, kalau kerjaan kalau lancar, tanduran kalau hasil, lah kok malah jeblok. Menungsane piye ya ngoten. Gelem sabar apa gak? Oh, malah miso-miso. Gusti Allah ki piye to? Aku njaluk tenan, kerja rekoso tenan kok ibang ngene ae. Padahal Gusti Allah kangen suarane panjenengan. Kangen ucapane jenengan, kangen atine jenengan gresah niku kangen. Ya Allah, kula nyuwun duit. Ndut mboten, Pak? Oh iya duit no, gak jodoh sih no. Oh iya tinggal lampang gak duit ya soalnya. Ya Allah kula nyuwun duit, jaluk ning pangeran. Ya Allah kula nyuwun beras. Ya Allah kula nyuwun utang kula lunas. Nggih Pak nggih. Niku Gusti Allah kangen suara-suara ngoten niku. Nek jenengan diuji sing sabar tetep nyuwun terus. Nek ditata karo pangeran. Salate ditata sing resik, sing bersih, salate tenan uripe panjenengan ditata karo Gusti Allah. Pun ngati kena hukum istidrat. Wong gak sholat, gak poso, rezekine lancar, awake sehat, itu bahaya malah niku. Nek dijeblok niku iso tambah soro niku mungkin. Kuwi jenengan iki dikangeni pangeran. Gelem sujud 5 waktu niku Gusti Allah seneng ngeram. Pak, Bu, pun sah kuwatir. Salate panjenengan tanduran jenengan bakal dibales karo Gusti Allah. Nek ora menang ning donyane mesti hadiahi swarga. Sing ikhlas Pak nggih, nek salat sing ikhlas mawon. Wis to nandur sik ning donya iki, wis sabar nandur dhisik, sing sabar. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula teruske malih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma'dahnu musyaqat. Laksana maring welase hamba maring kewalasane Gusti Allah taala. Tasufiha madan kun asrar. Dirembuka lawange siri makrifat utawa cedhak. Dimenenge wa tasuru nang semana. Lan dadi carane mencolong ning jero maneh jero ati. Pak, dilanjutke malih. Nek salate wis pateng, atine iso nrimo takdire pangeran,
mongko bakal ketemu makrifate, bakal ketemu nur Muhammad, bakal mencorong manah hayati jenengan. Nek salate wis pateng, atine iso nrimo takdire pangeran, mongko bakal ketemu makrifate, bakal ketemu nur Muhammad, bakal mencorong manah hayati jenengan. Nek wis ati niku mencorong, ati niku bercahaya, iso nrimo takdire Gusti Allah, jenengan cedhek karo Gusti Allah, ditata sedayanipun karo Gusti Allah. Balik malih niku lho Pak, golek nur Muhammad, golek cahayane ati ini kudu sabar. Sholat wis gane 5 waktu ditambah sholat sunahe, balik sholat malih. Mergo dawuh Gusti Allah niku utamane budun nyembah ning Gusti Allah niku utamane nglakoni sholat. Usra kan ditinggal sak sibuk-sibuke ning alam donya niku aja pisan-pisan wani tekel-tekel ngelanggar, wani ninggal sholat. Sholat jenengan sing nyelametken jenengan kan sholat panjenengan. Benjing kan swarga, kan akhirat benjing, kan neraka benjing sing nyelametno sholate panjenengan. Duwe panjenengan ora bakal nyelametke. Anake panjenengan ora iso nyelametke, wong tuane jenengan ora saged nyelametke, sing iso nyelameti awake dhewe ya sholate dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjutke malih sekedhik malih. Alimo perso sapa Allah wujud ing wujud sejatosipun minka ing apese sira. Gusti Allah niku ngertos Pak disebutke niki. Gusti Allah niku ngerti apese panjenengan. Gusti Allah niku ngerti titik lemahe panjenengan. Jenengan wis salat, wis nyambut gawe awake kesel, Gusti Allah niki ngerti jane. Alimah weruh lan disebut tentang berisa. Sejatinya Gusti Allah weruh. Lek ngoten niku pripun? Ben Gusti Allah ngerti nek hambane njaluk tenan butuh Gusti Allah. Njaluk welasase pangeran. Lah niki diuji malih Pak Manggan, balik malih. Dincap nonton jero mana Gusti Allah roh, Gusti Allah perso. Aku kira aku wis kesel, pikiranku wis kesel, ndungku wis kenceng tenanan. Gusti Allah roh, aku sadar, mangko tak terusno, aja nganti putus asa. Ndonga sing tenanan, salate pateng, nyambut gawe sing tenanan. Iso dibuka karo Gusti Allah rezeki sing tanpa disangka. Paham Pak nggih? Salat terus, aja bosen-bosen bar salat, njaluk nangisi pangeran. Nek sampai kabotan tenan Pak Bu, salat bar salat sujud nangis dan ceblokne luhe mripate panjenengan. Air mata ceblokke iku bukti nek jenengan butuh karo Gusti Allah. Iku nek darurat Pak. Sing gawe darurat niku napa to Bu? Sing darurat niku napa? Utang nek. Utang oleh wajan. Sejarah napa ape ibadah wetenge luwe sing dipangan urung enek misale ngoten lho Mas. Aja utang sik to. Ape salat wetengku luwe sing dipangan urung enek nangisi pangeran. Nangisi Gusti Allah. Ngoten maksud kula. Sing dipangan sesuk urung enek. Salatku piye ya Allah lah ngoten maksud kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Dipindah sholat ini kangge bersih manahai panjenengan dilakoni terus insyaallah mungkin manah panjenengan ati panjenengan pikiran jenengan dados bersih resik. Dan nomor loro bersih dosane panjenengan lamun mboten sadar dosanya disepuro karo Gusti Allah taala. Nomor 3 buka takdire rahasiane Gusti Allah. Yang nomor 4 dados mencorong hati ini panjenengan makrifat cedhek marang Gusti Allah taala.
Dadi nek pengen cedhak karo Gusti Allah kudu nglakoni salat. Ora iso cedhak ning pangeran gak gelem nglakoni salat. Dadi sekti dadi wali Gusti Allah berarti kudu salat. Ora nek dadi sekti dadi wali Gusti Allah berarti kudu salat. Ora nek waline Gusti Allah gak nglakoni salat mesti yo nglakoni salat. Kadang ngaten waline Gusti Allah niku madhep setengah didelok wong biasa kaya wong gila, orang gila ngoten. Sejatosipun niku salat, Bu. Cuma kula jenengan mboten per salat piye mboten ngertos. Kadang paningale menungso niku ora padha karo kendake Gusti Allah. Ora ngerti. Mangmul aja gampang ngremehno tiyang. Kadang tiyang ngemis dadi waline Gusti Allah ya kathah. Yang jaluk-jaluk bae waline Gusti Allah nggih kathah. Cuma derajate makom dhewe ora nyampe, malah ora weruh. Nah, penting mikir awake dhewe dandani ibadah, dandani salat. Diganepino ya. Salat diganepi. Muga-muga barokah salat jodhe teko sing tenanan, ing salehah tenanan. Gak ada kata terlambat. Gak ada kata telat untuk sujud kepada Allah. Salat. Allahumma sholli ala Muhammad. Enten pertanyaan Pak mriki Bu, Pak. Intinipun bab salat dalu niki. Dandani salate engko donyane ditukupi karo Gusti Allah, didandani karo pangeran. Ojo bosen-bosen njaluk ning Gusti Allah pokoke. Salate didandani sing tenanan. Yakin njaluk ning Gusti Allah iku sabar, ora tek saged iso langsung mboten saged. Perlu proses. Istighosah ngeten iki Mbah Yeni dawuhe butuh trener 2 tahun paling gak muga-muga ketemu manise. Mbah Yeni dawuhe ngoten niku riyen. Pamula kula ngajak jenengan niku sing terenten mau Pak Bu sing 2 tahun muga-muga ngajak jenengan dicukupi Gusti Allah, ngajak jenengan dicukupi Gusti Allah kan ngoten niku kula ngajak niku. 2 tahun no aja gotang nek iso. Sitok njaluki sitok kuwi tok aja gotah ganti. Aja ngolah ngalih sik. Ngono lho. Yes. Jadi jing iso nguas utang yo utang sik ku dulu. Nggo dalan ning sore lunas ngono. Wah, lha niku. Wis bar utang neh. Ber. Ya Allah, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pencekap nggih. Mangkatan ngas ing dalu menika mugi-mugi enten guna manfaat dados berkah sehingga kula jenengan saged bejo akhir Allahumma. Amin. Kang terakhir mobil kula pribadi enten terus sapa kula mboten pagi manah panjenengan kula nggih samutra kanang sami. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.